Rame-rame ngoyak doro mabur mula aduh neng megawa alok-alok obel akeh piye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Areng, piye Truk? Lagi Bagong ana ngendi to? Piye? Aku lho kene lho. Ya gek metu kene. Aku wegah metu yen ora diringi warung pojok. Warung pojok sing kepiye? Ayo, warung pojok sik. Buka saron. Jiro lumo. Lincah breng tukang isor kae warung pojok gunung wah, yo iki lho,
ludah mutiara kependem. Iya ya Gong. Wah jan karyane Mbah Narto Sabdo jan pelak-pelak nelalok. Iya Lartasari yen gawe biyen yo nganggo tirakat digawe tenenan mbuh kuwi tirakate mutih apa melek apa piye aku ora paham. Bakule wong biyen kuwi yen gawe apa-apa ditirakati, Truk. Mulane lagune nganti saiki isih tenar. Lom-loman padha ngerti, wong tuwa padha ngerti. Lah ya to, Gong. Mulane dhewe iki aja ninggalke mbah-mbahne biyen. Lah ya mulane ayo dhewe dongak-dongakne wong-wong biyen khususé Mbah Narto Sabdo muga-muga manjing oleh kaswargan jati. Amin. Mbah Narto Sabdo panjang umur ya, Truk ya. Yen saka panemuku panjang umur ki ora tegese umur nganti atusan taun ki ora kok, Truk. Lah piye? Panjang umur ki tegese asmane ki dipanjang seumur hidup, dipajang nganti tekan mbuh kapan jamane. Kaya ngono, Gong. Mula nek ana wong ulang tahun kae didongak-dongakne muga panjang umur kuwi tegese ya kuwi ben jenenge asmane kuwi iso dieling-eling nganti sok emben, nganti anak putu gandung siwur buyut mbok kapan. Ayo ngono kuwi lho. Mula dhewe kudu ndedonga. Lan paweling ku ya, Truk ya. Kabeh-kabeh kuwi kudu diniati. Wong nom-nom saiki akeh sing kena narkoba, akeh sing kena miras. Mulane dhewe ning kene iki kudu nyebarke warta sing apik, kudu nyebarke yen to narkoba kuwi ora becik, miras kuwi ora apik. Aku yo nyuwun tulung nom-noman iki ning kene warga kene kabeh sedaya wae ora nom ora tu ora mbah yen bisa aja nganti ngambah sing jenenge narkoba minuman keras. Wah kuwi sijine larangane agama, larangane negara. Ngono ya, Truk. Iya bener anane agama nglarang, anane negara ora oleh kuwi ya sebabe iso gawe cilakane dhewe. Yen to narkoba kuwi apik, yen to minuman keras kuwi apik, ora mungkin negara nglarang, ora mungkin agama ora oleh. Bener kuwi, Gong. Ayo mulane bocah-bocah kuwi sing sekolah sing tertib, sing kuliah kuwi ya sing tenanan. Wong tua nek ngragati nganti nguras keringet nek ngono kok tungkul dolan-dolan wae. Mulane kuliah iku sing tertib. Wis mbuh lah. Aku iki yo jan bingung tenan kok. Jenenge kehidupan kuwi ana kadang ngrasakne sedih, kadang ngrasakne susah, kadang ngrasakne bungah, kadang lara pikir. Wis lumrah, Gong. Mulane yen ana musibah apa wae kuwi kudu dilakoni kanthi ikhlas. Gusti kuwi ora bakal maringi pacoban yen kawulane ora kuat. Wis aduh ora usah taken gunem kang tanpa gula. Ayo nanjakne kang gareng sing saka Batang, kowe gareng sing kotak metu sik. Ayo iki arep disepoti apa penak iki? Sepoti sing kowe nene nonen nunundi. Ayo monggo buka saron.
ole de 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 ra ra de ra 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 de ra ro. Ditinggal kapribaden ketimuran iku budaya pinanggih melih Kang Gareng. Nggih, pinanggih malih. Iki adicarane gara-gara Mas nggih. Nggih, niku gara-gara. Alhamdulillah tasih mboten ngantuk. Musike aja dipleroki. Jan gawe keringet maneh niki Mas. Nggih. Mau niku sanjang-sanjang soal narkoba nggih. Nggih. Pripun? Narkoba niku enten jenis-jenise napa mawon? Nggih, wonten narkotika. Nggih. Wonten napa meneh? Kathah pokoke. Lah yo jenengan sing ngertos to, Truk? Lah kula niku ngertos-ngertosan kok jane. Oh, ngertos-ngertosan. Ya sing jenenge narkoba niku enten narkoba napa jenenge ekstasi. Nggih. Terus sabu. Nggih. Sabu-sabu nika nggih. Terus napa malih, Mas? Inek. Ineke basane apa? Oh, alah. Ya sing penting awake dhewe aja nganti sing jenenge kesetrum sing jenenge narkoba nggih, Mas. Bener niku. Muga-muga warga masyarakat Ungurejo mriki. Ungurejo mriki sedayanipun tansah pinaringan kesabaran, iman, kesabaran ati. Muga-muga mboten ngantos kedheur sing jenenge narkoba. Nggih, nika nggih larangan agama, nggih larangan negara iki. Nggih. Nggih niku. Anane negara agama larang niku lak iso gawe cilakane dhewe to kan. Napa melih awake dhewe niki tiyang Islam Mas nggih. Lah nggih. Tiyang muslim niku kudu nindakaken napa ingkang dados napa jenenge kewajibane umat Islam niku sing pertama niku syahadat nomor kalihipun salat lho berarti jenengan nate salat nggih nate to lho tak tekon nek salat ki nek magrib pirang rakaat 3 lah nek Isa lho, Isa. Nek Isa niku sekawan. Lah nek subuh kalih. Lah nek zuhur sekawan. Oh, berarti jumlahnya pinten niku? Walah kathah niku. Lho kok kathah? Ya enten jumlahe to, Mas. Nggih. Ya 17. 17 leres. 17. Nek jenenge wong Islam ki ya kudune ngerti nek ana wong apa jenenge ana wong adzan ngono ning masjid kudune piye, Mas? Kudune
ndang siap-siap lunga ning masjid terus nindakake salat. Oh, Ngono. salah. Lah pripun? Ya kudune nek krungu adzan ke yo ndang mulih sompongane ning kebon ngono kuwi adus terus ndang wudu terus ndang salat ngono lho. Nggih lan luwih becike lak berjamaah ngoten lho. Berjamaah ya ana urutane meneh Mas. Lah pripun? Ora ana wong apa jenenge adzan mulai adus wudu terus salat ngono kuwi cek kurang. Lah tambane napa? Lah masa ora nganggo kathok. Ya tegese kowe iki mau wis disingkat to, Kang. Heeh. Nganu nganggo maksudnya- kathok isih mecok kurang. Lah kudune nek ana wong adzan terus mulai saka sawah adus wudu nganggo kathok ndang salat ngono kuwi. Ya sampe ya salah padha ae. Lah kok iso? Kan saka sawah mulih. Heeh. Jaremu mau wudu. Heeh. Ya kudune nganggo kathok sik. Masa Lah nek wudu ora nganggo kathok terus piye? ya apa enek wong wudu nganggo kathok. Wudu yang nganggo banyu to. Ora tegese kuwi wudune iki nganggo kathok sik ngono lho. Oh, nganggo kathok sik terus nembe wudu. Heeh. Lah terus yo mak meso isih kurang. Lah napa? Lah mosok ora nganggo sandal. Wudu kok nganggo sandal ya piye? Ora maksudnya aku ki nek ana wong adan, krungu ndang mulai adus terus nganggo kathok, wudu, nganggo sandal, nganggo sarung terus salat ngono. Lah mosok salat nganggo sandal. Iki jan ngomong karo wong ora pengalaman. Ngene lho, Truk. Karepku. Piye? Nek ana wong adan, ke terus ndang turu. Wah, kuwi malah piye nah. Wangel kok. Iki angel. Jadi pokoknya intinya awake dhewe ten mriki nyukani panglipur Nggih, leres. sedaya warga masyarakat napa Ungu Rejo. Nah, sing jenenge ungu niku kan artosipun tangi nggih. Rejo niku napa wau jarene jenengan? Rejo niku mulya. Mulya nggih. Berarti tiyang mriki niku mulya-mulya, sugih-sugih sedaya nggih Mas Petruk nggih. Nggih, amin. Muga-muga sak sampun iki ing pengajap muga-muga Pak Hamzah beserta keluarga sedayanipun tansah pinaringan umur Bagas panjang, waras. rejeki ingkang lancar, bergas waras, muga-muga pinanganten kekalih saged gegayuh rumah tangga ingkang bahagia, Amin. sejahtera sepanjang masa. Ngoten nek niku to, Truk. Nggih, Dongane. leres. Nah, sing donga sing paling simpel singkat ya dongane siji tok bae. Apa? Pokoke sing jenenge manten ki dongane siji. Ora usah pegatan. Lah betul kowe. Aja pegatan ngono wae wis tok wis simpel. Lho nek kakean donga malah ora Ora becik. ora wijabah. Sing penting intine manten anyar kuwi dongane siji, aja pegatan. Wis ngono kuwi. Heeh. Lah niki ajeng disukani lelagon mboten? Nggih lho, sukane lelagon. Nggih. Lelagon napa? Kula manutke mawon. Lelagon napa nggih? Mat-matan riyen nggih mboten nggih, napa-napa. mat-matan. Nggih. Nggih. Sinom-sinom riyen nggih mboten napa-napa. Purel. Waduh, Purel ki apa to, Mas? duka kula nggih mboten ngertos Purel. niku. Purel ki apa to? Duka. Lah napa jenengan ngertos mboten? Purel ki pupu diler to, Mas? Waduh, napa nggih? Pupu diler. Purel. Nggih, semoga disukani mat-matan. Nggih. Gendinge napa Mbak Yu kita? Napa Mbak Yu Anggun? Mbak Yu Anggun. Sinom mawon. Oh nggih. Sesukani sinom. Nyamat ya, Mas. Nyamat. Sinom nyamat. Nggih. Mau sampean yo melu nyenggak ya Kang ya.
lanang seniman sing wadon seniwati janji sabar ora kesusu jembar-jembar parine lemu-lemu isuk-isuk ini karo ngrungokke sinom nyamat ora ya nyamleng to kan. iya karo ngadepe kopi udune rokok sukun. Lah sip. Lanjut. Kumandang suarane ngetan paling ngulon Apa setyane kalakon setyane kalakon bahan senopati kudu eleng negaran Kapati malam minggu kutha Solo pancen rame ayo sing sayo sing rukun mampir mas monggo mampir mampir Apa sito apa ora mampir Wah, Jan. Rasane kok kaya nang sawah kok iso ning sawah karo tunggu mprit lagune sinom. sinom Sarapane sego jagung. jan Oh, mat Jan, kuwi nikmat. Heeh. Lanjut. kumandang suarane arang ngapirke elido Jane sing duwe bojo angin kanca. Wah, Jan, swaramu nduk. Jan wangklese jan ngejabe-jabe. alus Alus. dasare isih Dasare sekolah wong- ana ing nggih, isi dasare wong Surakarta ayu, suarane yo alus. Oh, wis Jan, sesuk ben tak pek mantu. wis Eh, piye tak pek mantu. ora iso Hah? ora iso Ya aku duwe anak lanang kok. Apa arep dipek dhewe? yo tambah ora oleh Oh, kok tak omongke nek anu. Nek ora iso ngomong kok tak omongke. wani no le aku Eh, ora wani. wani Oh, wani. Ya wis. Diam. Lanjut. pipa pabrik jong ngesok-ngesok
si kucing Mas. Matur nuwun Mbak Anggun. Matur nuwun Mbak Anggun. Sinom nyamat wau nggih. Sinom nyamat nggih. Nggih, dibablaske si kucing. Terus napa malih? Napa? Sendone napa malih niki? Lah niki nanjake. Aku entuk nyanyi ora? Wangsalno. Oh. Ajeng nyanyi napa monggo? Apa Mas? Jambu alas. Jambu alas nika. Jambu alas. Iso ora jane jambu alas? Ya iso lah. Mosok jambu alas ora iso. Jek sing abang-abang ae to. Sing abang-abang ana pentile kae, pentile. Sing ana pentole kae. Iki jambu kluthuk jenenge. Oh, kae jambu anu. Apa? Jambune aku kae. Ya dikeki jambu alas kali Mbak. Sapa? Jaluke. Milih. Sampeyan tak kei yo pilihan. Dipilihke. Ora sampeyan wis reke karo sing ndi ngono lho. Ora aku wis ora srek blas kok. Ora srek blas. Ora. Nggih. Karo Mbak Kristin yo lah. Iya Mbak Kristin ora apa-apa, nggih. Semoga Mbak Kristin. Mbak Kristin duit kali kula. Oh, sepote sik, Cok, mentara mang, turuk. Eo. Jan nyenengke. Karepane Grantika budaya jenenge suwuk gecek ngono ya kuwi. Jan. Tadul tung direntak kadhe. Ora kompak karo tangane aku kek. Kene wis jrepiting jebule mandeg. Iki sampean kan wong siji kae wong akeh berarti sing ora kompak sampean kuwi lho Mas. Oh aku sing ora kompak. Sampean pas latihan ora melu mesti. Yo tak kene bae wis men kompak. Men kompak. Ayo mudhun bareng-bareng. Oh mudhun bareng. Oh iya, Nggih Mas player. Niku wau wonten pamundhut enten sing nyuwun jambu alas. Jambu kluthuk. Pamundutan jambu alas. Jambu alas, nggih. Iki lagu favorit, Mas. Lagu favorit. Nggih. Favorite jenengan, Mbak? Pripun? Favorite jenengan? Boten. Lah sinten? Yo para penonton niku lho, Mas. Di mana-mana itu sering di request ngoten. Alhamdulillah
Nggih, medalipun nggih sampun lingsir tapi penontonnya tasih wah. Nggih, alhamdulillah. Dereng sami ngantuk nggih Pak nggih. Nggih. Oh dereng Ibu. Nggih, matur nuwun Monggo. Bapak Gubernur Pak Ganjar nika wonten mrika. Endi Mas? Lah nika Oh nggih. Sing Pak rambut Ahok nika wonten mrika nggih. Sugeng dalu Pak Ahok. tur rambutnya padha semiran. Nggih. Semoga Mas disukani jambu alas. Kelingan manis rasane, kelingan manis gembuyune. Nolan Kasih, kasih sayange, dekat lakon aku dadi bojone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati yen ra lakon aku melu duweni. Sing tak gagas duwe bojo, ada pula ada semut durung raja aja dirembuk. sumpah ning batin yen kula dadi kawin tekad ati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sambut semati sineng sedih bareng-bareng dilakoni. Lasio mulai rasane Manis rasane ilas tak anteni rondone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati Yen lakon aku melu duweni. Oi, oi. Wala kulite
jambu Ayang. alas. Jambu alas. Jambu Lho, iso alas. musike nang kuping kabeh nganti suarane dhewe ora genah. Yo ning kuping mosok ning ngendi Oh, lah Mas? mulane kuwi. Jambu alas nggih napa malih Mas? Sampun, sampun. Nggih, Anu, tasih wonten Mbak pamungkas. Kristin ampun lenggarien. Oh nggih. Mau Mas Hamzah nyuwun lagu anu suket teki. Oh suket teki. Suket teki. Lagu Hobul Hajat. Nggih panjenenganipun Mas Hamzah nyuwun lagu suket Suket teki. Nggih, teki. suket teki. Piyantunipun ingkang pundi Mas Gareng? Mas Hamzah Kula aku kok dhewe dereng ora tepang. ngerti kok. Aku dhewe urung weruh wonge Mas Hamzah. Ten kaya pundi apa. nggih posisine Sing nggih? pundi Mas Hamzah? Oh, Oh, nggih. Nggih Mas Hamzah nggih. Nggih semoga langsung disukani mawon suket teki. Suket teki, nggih. Spesial kagem Bapak Sohibul Hajat wonten Mas Hamzah. Suket teki. Dago. Aku tasih ngalah Rimo mundur Timbang loro ati
Lagine sampun Mas Hamzah Nggih. nggih. Muga-muga terhibur. Heeh. Muga-muga seneng wae lagune sok teki. Heeh. Tasik wonten 3 malih, kalih malih Nggih. Mas nggih. Niki saderengipun Nggih. kula badhe nyuwun berkah kalian Bapak. Oh nggih. Nggih, Bapak kapurih minggah wonten pepanggungan berkahi putra-putrine. Nggih semoga Pak. Oh, Bapak serak izin paling Bapak asine. Asine izin kuwi. Monggo Bapak. Oh Bapak serak wakil ke kula napa pripun? Moh sampean elek. Hah? Sampean elek. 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 Lho elek ke rupane Mas. Ning Lah wong ki aja menilai dari bentuk rupa. lah terus apa ne? Sing dinilai jeroane Lah jerone ra ketok, coba ndelok jerone. Ora ketok maksude atine ngono lho Oh. Mas. Nggih. Jangan suka meremehkan sesuatu. Sesuatu. Nggih pripun? Niko Bapak sajenge nyuwun tatu. Tatu. Tatu ini ku lagu ngoten lho. Oh, tatu ki lagu ora krowak ki ora. Ora. Oh, nggih. Tatu. Tatu ingkang nembang Oh, kroncong. Tata. Nggih, semoga Mbak. saged nggih tata niki. Wah niki tatahe serba iso. Kroncong ya iso. Roncong iso, dangdut iso. Rock ya iso. Lah niku nek ten griya niku apa tanggapane iki yo dangdut lho. Oh, aja nyepelekne Berarti di sampean. Padang Dute Jawa Tengah nggih. Heeh. Oh, ya jajal tak cacake kaya apa. Monggo jumeneng. Nggih. Niki pamundhut saking Bapak nggih. Nggih, Bapak Nggih. Joko Gunawan. Nggih spesial kanggem Bapak Haji Joko wonten tatu. Nggih, keroncong napa koplo? Lah nek keroncong aku jogete piye? Jogete Keroncong piye? Bapak Ibu. Keroncong napa ngangge koplo, Bapak? Hah? Oh, nganggo. Nggih, sak mungkele. Nggih. Sumangga satu.
Sami-sami. Spesial kagem Romo Joko Nggih. Gunawan. Muga-muga tansah pinaringan panjang yuswa Amin. Pak Joko nggih. Amin. Muga-muga amin ya rabbal alamin. Nggih. Aduh jan. Aduh jan saya wengi, saya nyamleng. Angkler. Heeh. Lah nggih. Iku kudune dikeki sing rada Gumiak. anget Mas. Nggih. Iki Yo didekke meleh. didekne Mbak Naning kalih Mbak Anggun cah loro Oh bareng iya ngono lho. oke. Mbak Anggun. Sepoti Metara Manca. Turup. Pindho luput terus piye iki. Luput. Nggih tasih wonten lelagon napa niki Mbak Nggih, Yu? sesarian Grandika Budaya. Nggih. Sing ngantuk tenan ki malah sinden. Bapak Ibu dereng ngantuk nggih. Dereng Sing ngantuk, Pak, malah nggih. kula, Pak. Ya nyuwun lagu napa Pak? Hah? Gubuk Asmara. Runtah. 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 Nggih. Gubuk Asmara Wonten sing nyuwun saged. gubuk asmara, enten sing nyuwun runtah. Wonten napa malih? Napa malih? Pak Joko nyuwun lagu malih, Pak. Mboten. Oh, Pak Weh. Anu Joko. wae. Iki Sing- lah wong kalih sing ngadeg to, mangke rong lagu berarti. Nggih. Iki Gubuk disukani Asmara napa? sik kena. Aku pengen anu Mas, ngedalke jaranan ben panas. Aduh. Ki anggun kon joget karo jenengan. Oh, Aku oh, tak oh, nyanyi. oh, oh. Ninggal Kaya kuwi. katresnan. Lagune menapa, Mbak? Ninggal katresnan. Wah. Ninggal Ninggal katresnan. lagu versi sing hit. jaranan. Nggih. Asli saka ndi Nduk Cahayu? Tulung Agung. Tulung Agung. Pas dekne pinter jogete mesti. Nggih. Ya tak nonton aku tak belajar. Ndaplang. Ayo. Japlang. Monggo, sesaringan Grandika Budaya. Ninggal katresnan. Ayo Anggun.
jan iso kompak ngono lho. Sak suwuk-suwuke barang iso kencane jan sip. Heeh. Nggih, napa Pak? Gubuk Batire asmara. artis aku Nggih. kepringet dhewe Mas. Dalem. Oh lilo, nggih lah jare mau gubuk asmara. Pripun Pak? Samangke gubuk asmara Pak. Manut kemawon. Nggih, Gubuk gubuk asmara. Monggo. Gubuk asmara. Grantika Budaya Indonesia diaturi gubuk asmara. Mangke runtahipun kali Mbak Kristin nggih. Kalian Lilo. Anjih. Semoga diaturaken wonten gubuk Asmara. Yo.
gubuk asmara nggih Pak nggih. Nggih, Mugi matur renggale. nuwun. Pak sinten ingkang ngersaken kala wau? Asmanipun Pak sinten? Lah, kok mendel ae. Matur nuwun. Pak Parno nggih. Nggih, Pak Parno muga-muga terhibur Pak nggih. Ije sampun disukani tasik setunggal malih. Nggih. Ingkang dereng resen niki. Nggih, setunggal terus niki damel lagu pungkasan wonten ing gara-gara nggih. Oh, semoga. Semoga disukani seprote Mas. Monggo Mentara Manjo. Mbak Kristin jumeneng. Kang Gareng wau nika wonten panyuwunan apa Kang? Kangge pungkasan apa niki? Nggih, Lilo. lilo. Niki Joko Tingkir. lagu pungkasan lho Mbak niki nggih. Lagu pungkasan. Lah kok ditawani kabeh pungkasan asik setunggal. Oh kok. setunggal ya Mas Oh, lali nggih. aku Mas. Kok ditawani kabeh maksudnya. Heeh. Ngene ku wau lilo saking bapak ini ku wau. Lilo. Napa wau? Runtah. Sing nyemek-nyemek mawon Mbak Yu. Sing nyemek-nyemek napa nggih? Hah? Le wong wau sampun, Pak. Runtah. Nggih, runtah monggo. Ketemu runtah. Monggo disukani lagu pamungkas. Wonten runtah. Nggih, spesial kagem para pamirsa sedayanipun. Pemanasan sik, Mas. Panas orjen. Meledak jeblok kuping aku. Biar.
matur nuwun. Kang Gareng. Sampun, nggih. Gandeng lakone isih dawa. Iki perkara seneng-seneng dilanjut sok ben neh. Nggih matur nuwun nggih kula nggih ngucapaken matur nuwun sanget nggih Nggih. Mas. Nggih kula ngapuntene mbok pilih wonten tembung ingkang boten pas wonten manah panjenengan sedayanipun saestu kawula pribadi Gareng saking Batang nyuwun agungi pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun Mas lan sedaya pangrawit nggih kula nyuwun agungi pangapunten. Nggih. Krepek gedang krepek telo sithik edang waton rata nggih Mas nggih. Nggih. Saking kawula cekap semanten kemawon kawula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.